tanpa paku lu buter ke. Sembro. Tetap biawu terus. Wes, cek esek tak omong ning. Tapi kan. Ya juga kok bledokno tak. Yo tepak ning kok iki wes. Iku kopi wes banget parani ora pesen ngono kaya ngisine wah. Wes ora enakne bae iki. Mak nang kene mak nang kute nang kandang lho. Oh.
Wes kuwi. Kali senar ya. Kali senar ya, Bos. Wis pedot marung. Wes. Wes kuwi. Senar kaya ana pastikan kuwi. Pengen apa nih kan?
staf saya kok. Aku seneni kok, Di. Terus apa? Aku belajar nutup lawang mak jelas ngono kae. Ya kok buat. Eci. Ngarep lah aku kayak mlaku-mlaku ngguri. Ngguri kenapa ngarep kok ojo sik ngono ya uga. Ngarep ketoke kan numpak. Ya iya. Ketoke numpak kok azang-azang gitu. Numpak pepit lur pasamu. Lah lah berangkat nih. Oh. Pandangi ngeteng wekan nduk iki yo. Aku di. Perpal kabeh. Perpal kabeh.